lumantar kepres utawa keputusan presiden tahun 2018 tanggal 7 dan tanggal 8 minangka dadi hari wayang nasional. Kraton Solo nganggo wilujeng, nek Kraton Yogya nganggo ya kuwi sugeng. Ngono. Dadi upama wong nom nang yang sepuh kuwi nganggo sugeng nek aturan kraton. Negeri satu Prambon kene kok gelem sinau wayang karo sinau karawitan utawa gamelan. Ora ujar ora kaul. Bar wayangan iki wayangku sagamane tak tinggal. Wallahu akbar. Lho anakku sing setinik-tinik, anakku sing ayu-ayu dhewe, anakku Limbo. Ana dawuhmu apa mak nimbali marang anakmu aku? Klareng sawetara ya nok. Ngono. Kanggo ngendone swasana kang kenceng lan karben kahanane bisa tetep gayeng. Ngono. Sadurunge matur sing akeh-akeh kang sarta ngaturake tetembangan ingkang maneka warna. Luwih dhisik ayo tak gandeng tanganmu sing tengen bareng-bareng bengi iki. Ngucapake lan ngungkapake rasa puja lan puji syukur kunjuk marang Gusti ingkang kurbeng dumadi. Tuhan Yang Maha Esa Allah Subhanahu wa taala Hyang Widimasa. Ngono ya Mas. Ingkang wis malimbarake keberkahan, ingkang sarta kenikmatan becik nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman. Moga tanpa keberkahan ingkang sarta kenikmatan Gusti Allah. Aku kang sarta kowe anakku Limbuk sak rombongan bengi iki bisa manunggal kang sarta tetunggalan ana ing adicara bengi iki no. Ngono ya Mak. Lah banjur bengi iki mengeti adicara kok wiwit sore sing kepareng rawuh wis akeh. Sing kepareng rawuh wis bludak. Iki janjane bengi iki gelar wayang, gelar kelir gantung gong mengeti adicara apa. Iki ngene ya, Nak. Bengi iki adicarane ya kuwi tidak lain dan tidak bukan. Iya. Acara Disnatalis. Ngono. Disnatalis SMP Negeri 1 Prambon yang sudah mencapai umur ke-47 tahun. Ngono ya, Mak. Sudah mencapai ke-47 tahun. Iya. Umur 47 tahun upama manungsa kuwi wis puncak-puncake no. Ngono ya, Mak. Kuwi upama umur manungsa. Ngono ya. Iki awake dhewe kok siji kawan adat saben SMP Negeri 1 Prambon ulang tahun Disnatalis iki kok gelare kok wayangan kok kadingaren. Iki ya pancen golek beda no. Iya, Mak, iya. Sakliyane kang kaya mangkono, wis sak wajibe wis sak pantese aku kang sarta kowe minangka dadi wakile rombongan. Ya kuwi ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan, ucapan terima kasih yang sangat banyak.
ucapan terima kasih kanggo sapa wae Mak. Nuwun inggih pepunden kula ingkang minengku kinurmatan. Bapak Kepala Sekolah. Ya. Yoga Madeprono. Panjenenganipun niki menika Bapak Dr. Andes Edi Sabadila. Oh ngono ya, Pak. Bapak Dr. Andes Edi ngono wae. Ingkang Pak insyaallah mau yen manut pangandikane mau sore nalika ambaba pangandikan 2 bulan lagi pensiun ngono ya, Pak. Mula bengi iki digelarke wayang gelar kelir gantung gong ngono. Iya. Apa meneh iki awake dhewe ketemu lawan Ibu Ketua Panitia. Ibu Ketua Panitia. Heeh. Ibu Ketua Panitia mau sore nemoni awake dhewe ana ing pondokan utawa transit uga ngendika, wayangan bengi iki ibarate tumbuh oleh tutup. Tumbuh oleh tutupe kepiye, Mak? Wayangan Dewi SMP Negeri 1 Prambon ke 47 tahun. Iki uga ngepasi, ngepasi ya kuwi Hari Wayang Nasional utawa Hari Wayang Dunia. Oh ngono ya, Mak? Hari Wayang Nasional kang wis disahkan lumantar kepres utawa keputusan Presiden tahun 2018 tanggal 7 dan tanggal 8 minangka dadi Hari Wayang Nasional. Oh ngono ya, Mas. Dadi iki ngepasi disnatalis ulang tahun SMP 1 Prambon kang saka Hari Wayang Nasional. Oh iya ya. Tumbuh oleh tutup, tumbuh oleh tutup. Wong ya awake dhewe nek ora kleru lho. Nek ora kleru kuwi biyen jaman cilikane awake dhewe. Mbuh aku lali SMP, mbuh SMA wis lali. Awake dhewe tau biyen dalang ning kene ning acarane wayang masuk sekolah. Oh ngono. Nalika semono ya kuwi ana ing program wayang masuk sekolah, programe dinas ya kuwi pariwisata. Oh ngono. Ning wayangane awan, udakara Pakliran Padat ya kuwi sak jam. Oh ngono. Biyen nalika isih SMP utawa SMA aku lali no. Oh iya. Alhamdulillah bengi iki bisa sowan maneh. Alhamdulillah bengi iki iso sowan maneh sak rombongan. Pandhen pranyata pagelaran wayang kok digelar ana ing sekolah kuwi wis cocok, kuwi wis mantuk, kuwi wis gaduh ana. Ngono. Media wayang kulit kok digelar ana ing sekolahan, ana ing lingkungan pendidikan. Kuwi mempunyai 3 tujuan. Yang tak rangkum mempunyai 3 tujuan. Ngono ya, Mas. 3 tujuan media wayang kulit ana ing lingkungan sekolah, lingkungan akademis utawa sekolah kuwi apa? Tujuan pertama yaitu menjadi media pembelajaran budi pakarti. Media pembelajaran budi pakarti. Mergo wayang kuwi ora mung tontonan, tapi di dalamnya juga ada tuntunan kang kebak ing tatanan. Oh ngono ya, Pak. Dadi apa wae lakone, apa wae judule wayangan, kuwi kabeh mesti mengajak tentang kebaikan. Oh ngono ya, Pak. Yen paribasane ana to tembunge Jawa ngandharake Suradira Jayane Nrak Swah Brasut kaping ulah Darah Mastuti, sing bener bakal jejer, sing salah bakal seleh. Oh ngono ya, Pak. Jadi wayang minangka tujuan pertama menjadi media pembelajaran budi pekerti. Media pembelajaran budi pekerti. Apa meneh zaman semono nalika zaman agama Islam masuk ana ing bumi Nusantara. Kuwi mediane ya ora ana liya ya mung kejaba nganggo media wayang kulit kang sarta gamelan. Oh ngono ya, Mas. Nalikane biyen Sunan Kalijaga, ora akeh wong Nusantara sing ngrasuk agama Islam. Sunan Kalijaga gelar wayang kulit ana ing Masjid Demak. Lah, para penonton sing kepengin mirsani, kudu mlebu Masjid Demak kanthi syarat ya kuwi mengucapkan 2 kalimat syahadat. Otomatis wong sing nonton wayang nalika semono kuwi wong dadi ngrasuk agama Islam. Oh ngono ya, Mas. Iya, ngesokake dawuh.
kuwi tujuan pertama dene tujuan angka loro media wayang digelar ana ing lingkungan sekolahan ya kuwi menjadi sarana belajar bahasa daerah utamane bahasane awake dhewe basa Jawa. Oh ngono. Iki penting lho. Oh ya. Wong bapak kepala sekolah sing asli Pekanbaru wae nadyan isih grutal datul ngomongin bahasa Jawa ning nggo duwe krentek nanggap wayange berarti tresna karo basa Jawa. Oh ngono ya, Mak. Mergo bocah-bocah milenial, bocah-bocah Gen Z ya. Saiki wis luntur basa kramane ora ngerti undha-usuk, ora iso basa Jawa kanthi bener. Oh ngono. Delok bapake wis papa. Ya. Papa ning endi? Papa ngarit. Lah ya. Mamah ning ndi? Mamah Daud. Iya. Ya ora apa-apa ning ati awake dhewe selaku dadi wong Jawa kudu tansah ngugemi karo basane awake dhewe ya kuwi basa Jawa. Heeh. Basa Jawa kuwi ana undha-usuke. Iya. Beda-beda karo ya kuwi basa kanca utawa bahasa Inggris, bahasa internasional. Oh ngono ya, Mas. Yen basa internasional atau bahasa Inggris, kuwi makan, kuwi nggo kirik, nggo wong tuwa kuwi makan kuwi bahasa Inggrise eat. Ning ning Jawa ya, ana dahar, ana nedo, ana maem, ana mangan, ana mbadok, ana nguntal, ana nyekek. Ya. Tergantung sapa sing dahar, ya. Oh ya, nek wong tuwa ya dahar, wong tuwa iki lho. Ya sugihe basa Jawa ning kene, undha-usuk. Ning Inggris, ora arpa pari, arpa beras, arpa sego, bahasa Inggrisnya ya cekek glekek ya rice. Oh ngono. Ning ngene wong Jawa, tanduran isih jenenge pari. Pari dadi beras. Beras cilik jenenge menir. Yen wis diadang dadi sego. Sego nek siji jenenge umpa. Sego garing jenenge karak. Lho sugihe wong Jawa ning kene. Oh ya. Iya ya, Mak. Lah kaya sing dadi perdebatan zaman semono aku nanti krungu. Piye? Antarane Wilujeng karo Sugeng, umpamane Wilujeng dalu, Sugeng dalu, Wilujeng rawuh, Sugeng rawuh. Kuwi sing bener sing endi? Bener kabeh ning tergantung sapa sing ngucapne no. Oh ngono ya, Mas. Yen Kraton Solo nganggo Sugeng, nek Kraton Solo nganggo Wilujeng, nek Kraton Yogya nganggo ya kuwi Sugeng. Oh ngono. Dadi umpama wong nom nang yang sepuh kuwi nganggo Sugeng, nek aturan kraton. Nang nom nang wong sing luwih tuwa kawune, luwih tuwa kuwi nganggo Sugeng. Oh ngono. Sugeng rawuh, Pak. Sugeng rawuh, Bu. Sugeng enjing, Pak. Sugeng enjing, Bu. Terus sing tuwa nyawuri Wilujeng, Nak. Oh ngono. Ngono ya, Mas. Dadi iki perlu dimengerti. Iya, ben ora salah kaprah, Iya. Oke ya, Mak, basa-basa Jawa sing salah kaprah ana. Ya MC jaman saiki lho kae. Ngaturaken kasundungan dumateng ingkang sami rawuh, ingkang sepindah Nagara. Arep pindah ning ndi lho? Iya. Sepisan ya sepisan ae ora usah dibasake. Oh ngono ya, Mas. Kaya selawe ya selawe ora selangkung. Ya. Mergo kuwi biyen sejare dhuwit selawe kuwi ditaleni nganggo tali lawe. Ya. Selawe ora selangkung. Iya, Mak, iya ngesokake dawuh. Terus nek meneh Dumas. Ya Dumas ning manten-manten kuwi no. Ya. Dumas iki aturan kraton. Dumas kuwi ya kuwi sing nganter utawa sing ndereke pinanganten cacah ana 800. Dadi Dumas kuwi sebutane jumlah. Oh, 800. Jumlahe 800 kuwi jenenge Dumas. Saiki Dumas cacah kalih. Ora usah ambak Dumas sing nggon loro wis ora usah cacah kalih. Oh, ngono ya, Mas. Iya. Iki perlu dimengerti karben ngerti kabeh. Akeh sing kaprah ngono. Iya, ya wis pokoke dawuh kuwi tujuan kedua
pagelaran wayang kono ing sekolah nganggo media pembelajaran ya kuwi bahasa daerah utamane bahasa Jawa. Tujuan yang perlu ya kuwi nguri-nguri budayane awake dhewe utamane wayang kulit. Oh ya. Apa meneh wayang kulit nalika tahun 2003 wis diakui ya kuwi UNESCO. Oh ngono menjadi karya agung budaya dunia. Heeh. Iki kudu tetep diuri-uri, kudu tetep diurip-urip. Oh ngono ya, Mam. Iki mergo budaya kuwi wujud jati dirine bangsa. Wujud jati dirine bangsa. Iya Mak, iya ngesthokake dawuh. Sing baku ndedonga. Iya. Ora iso matur oke-oke sing baku nderek ndedonga. Ya. Muga-muga sak rampunge seluruh rangkaian acara di Senakalis. Ya. Ya kuwi keluarga besar SMP Negeri 1 Prambon yang sudah mencapai umur 47 tahun. Ya. Muga-muga SMP Negeri 1 Prambon dapat selangkah lebih maju dari tahun-tahun sebelumnya. Ya. Lan para putra siswane bisa menorehkan berbagai prestasi unggul dalam bidang akademik maupun non akademik. Sakemaking tembe gurine para putra siswa SMP Negeri 1 Prambon bisa piguna tumrap nusa bangsa lawan agama. Amin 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 Allahumma amin. Allahumma amin. Hasbuna Allah wa ni'mal wakil. Sasanda
siaran malam hari ini juga disiarkan langsung loh. Oh ngono disiarkan langsung ya kuwi lumantar channel YouTube Asta Brata Media. Ngono ya Mak. Dadi iki sing kepareng mirsani lan sing kepareng ndongaake. Heeh. Anggone keluarga besar SMP Negeri 1 Prambon ngawontenaken wujudipun bis Natalis ora mung sing ana TKP utawa kang ana lokasi. Oh ngono. Ning para sutresna budaya wabil khusus pecinta wayang kulit sing setia memantau kang sarta memonitor channel YouTube awake dhewe ya kuwi Asta Brata Media. Heeh. Uga melu mirsani pagelaran wayang ana ing bengi iki. Ngono. Kang uga ya kuwi melu ndongake keluarga besar SMP Negeri 1 Prambon kang duwe gawe. Ya kuwi kang enekake wujude bis Natalis. Oh ngono ya Mas. Bis Natalis. Ulang tahun. Pranyata kene sekolah sing berbudaya kono. Iya ya Mak, iya Mas kok dawuh. Kaya sing didhawuhke. Heeh. Mau sore nalika ambabar pangandikan. Iya. Arang saiki sekolah apa meneh SMP sekolah menengah pertama. Heeh. Kuwi sekolahe kok gelem ngenekake adicara wayangan. Oh ngono arang. Mula kene iki ora mung pentingake babagan akademis, ning sing luwih wigati ya kuwi heeh. Ya kuwi sekolah sing berbudaya, gelem nguri-nguri budaya, murid-murid budaya. Heeh. Kabeh para putra siswane dadi putra siswa sing berbudi pekerti kang luhur. Oh ngono ya, Mas. Trenyuh sekolah kene kok gelem ngenekke wayangan. Heeh. Trenyuh meneh nek wong-wong utawa siswa-siswa adik-adikku ana ing SMP Negeri 1 Prambon kene kuwi kok gelem belajar ing reh gamelan utawa wayang wis tenan upama gelem sinau lho no upama murid-murid SMP Negeri 1 Prambon kene kok gelem sinau wayang karo sinau karawitan utawa gamelan ora ujar ora kaul bar wayangan iki wayangku sak gamelanku tak tinggal ning kene. Oh iya. Ayo Bapak Edi Pak Kepala Sekolah ninggali 850 juta. Oh iya. Malah dodolan. Yang tempur no. Ya. Iya mesake dawuh. Ya. Sowan komplit. Heeh. Kanca-kanca kang kagabung ya kuwi paguyuban Sanggar Seni Asta Brata. Oh iya. Ternyatane ya mayoritas kanca-kanca sing dumadi saka Kanoman utawa nom-nom, muda-muda. Oh iya. Asta Brata. Dadi wis tumbuh oleh tutup ing antarane sekolah karo kanca-kanca Sanggar Seni Asta Brata. Iya. Apa meneh seragame dalang sak pengrawite, sak yogone kuwi ijo. Iya. Ijo. Ijo iki saka tembung iki lho dodoku. Ing antarane Asta Brata kang saka keluarga besar SMP Negeri 1 Prambon wis dodo wis manunggal dadi siji. Oh iya. Sindene iki warnane apa iki? Hitungane kok ijo apa biru ini? Biru. Heeh. Biru iki bisa rukun. Oh iya. Bisa rukun ing antarane guru murid kang saka awake dhewe keluarga besar Sanggar Seni Asta Brata. Iya. Pak Asta Brata iki antarane ijo, antarane biru kok enek sing nyeje utawa beda kok nganggo klambi ireng. Wis tidak melambangkan keumakan. Iya. Wis tidak melambangkan persatuan dan kesatuan. Iya. Iya. Bintang tamu we, bintang tamu. Iya, kudu di strat ya. Ora sekolah kok ya kudu di strat ya. Iya, Mak, ya wis kok dawuh. Ya. Luar biasa. Iki lakone wis dipaket karo keluarga besar SMP Negeri 1 Prambon nyuwun Gatotkaca Senopati serial Wahyu ya kuwi Wahyu Topeng Waja. Oh iya Mak ya. Iya ngesokake dawuh. Diniati nguri-nguri budaya kang sarta golek ilmu. Agar terwujud suatu pedoman. Ngono. Ya kuwi dengan agama hidup akan terarah, dengan ilmu hidup akan mudah, dan dengan seni dan budaya hidup akan terasa lebih indah. Oh iya Mak, ya ngesake dawuh. Ya saiki dimalik larase Sindro. Oh iya. Kanggo salam mambukono. Ya. Agama, ilmu kang sarta budaya. Ya. Kudu seiring sejalan.
agama karo budaya aja didadekake siji ning kudu mlaku bareng ya ibarate wis sandal kae ya sandal kae wujude ora padha ngantarane tengen lawan kiwa ning nek mlaku seiring sejalan kuwi penak dadine ngono ing antaraning agama lawan budaya ngaturke tembangan sing bernuansa karo agama ya kuwi karya besar Suwardi Ki Haji Anom Surata tembange pepeling pepeling ya dibawani luwih dhisik ya dibawani luwih dhisik dandang kula mengko ditimbake pepeling dilanggamke dhisik ya maka kadang wiraswara ingkang sampun samapta ing hati sawiga ing diri ya dipun bawani langur riyen Mas bawanipun dandang kula pepeling ya coba kaya apa wasit saking prawinases ngelingono wong urip ana donya bebasanmu mampir ngombe Alhamdulillah manut pangandikane Bapak Kepala Sekolah Nak Edi iki bengi iki pinaringan terang benderang no ya ora udan babar pisan ora udan babar pisan ning ya halangane siji nalika mau lagi wiwit panjang wiwit wah jente wansa nglumpuk ning ngarepku oh ya kewan cilik-cilik ana sing mlebu cangkem ana sing mlebu bulu ya mlebu jarik ya nganti mlebu cangkeman muara iki pengguk no iya nganti watuk-watuk yo nganti sing klambi ireng penyimping ku ya sing penyimping ireng malah do anu kok malah ngelokke aku dalane watuk malah dilokke iya aku watuk gugluk ngono malah aduh dalane meteng ngono iya kurang ajar ya kurang ajar ya terus ya sholat kang limang waktu kudu tansah dipun lampahi kudu tansah dilampahi kewajiban wong Islam ya kuwi kang dadi cagake agama yen wong Islam wajibe salat iya wong tembunge bae Islam ya to Isa subuh luhur asar maghrib Islam ISLAM ingin selamat laksanakan ajaran Muhammad oh iya ya kadang Mas Er iku cagak agama pakar tikam luhur wes ngedohke tumindak mungkar yakti urip mangyo tentrem lahir batin ndake bejo dunya akhirat
sing ngaturke iki langgam sik aku njaluk Mbak Yovika. Oh iya lho Nisa. Buka celuk karo berdiri pelan-pelan. Oh iya. Engko rambahan kedua kur bareng-bareng. Oh ngono ya, Mak. Buka celuk karya besar Ki Haji Anom Surata. Oh iya. Ya yen mancing nih, yuk.